amit amit. Semangat Bu, semangat. Pak lomba ya apa, Pak? Karo lomba. Ono lomba sambat. Tim elok aku. Karo usung yo gak duwe duwe aku. Takon lomba lomba. Pinter ya rek, sing cilik-cilik sing ngaji. Agustus saiki sepi rek. Gara-gara corona, gak minggat tekan Indonesia. Malik kampungku gerok lomba wis diarti loro iki. Yo ngetakno dhewe acak, lomba gawe kampung pojok. Aduh. Opo ae kon niku? Wala cak, cak, dikek saran gak gelem. Ya wis aku tak melukis wajahe. Bakok lukis, bakok plamir, bakok klentek raimu gak ngurus warep-warepmu. Iri bilang bos, bulan nih senggol dong. Assalamualaikum. Masa iki omae, Mak? Iya, Lih. Tetapi ukurane lu cilik. Wis ta lalang, Mak iki nyukup-nyukupno duit. Sing penting kena gawe nyiup, sing penting kena gawe turu. Tetapi lu nang gak buntu, Mak. Wis ta lali, sing sabar. Ayo emang ngene Mak ngger ke sini. Pengap, Mak. Omae singu mana? Pas lepas satu. Suaranya siapa di depan itu, Nak? Saya tak lihat ya. Pokoke Mak yo, aku iku wegah mang ngene iki niku. Sing sabarlah. Le masuk e gak mung ngene kene. Masuk e yo mele di arah ya kono. Ngerti kon? Bu. Permisi, golek sapa? Gak golek sapa-sapa. Aku sing kate manggone omah iki. Kenalno, jenengku Paitun, celunake ku Matun. Aku kaya nyebut tuwek teko awakmu. Lela. Oh, Lela. Nah, iki anakku si Joko sing paling ganteng dhewe, jenenge Gilang. Kenal ora, Nak? Mbak Lela. Gilang, Mbak. Aja naksir lho ya. Anakku sak jodono karo anake Dragan Kayu sing paling wayu dhewe. Eh. Lah, po naksir anake sampean? Aku iki wis duwe anak masalahe. Loh, sampean duwe anak? Lho isi anak sampean dateng dia mbek anakku. Lah, po sih, Mak? Lho, jenengmu siapa, Mang, Dok? Ya apa sih, wong saya tas kenalan, Mak. Kok iso lali tonton jenengku Leila. Oh, Leila. Kurani Mbak ya, jenenge Mak aku iki rada pikun. Pantesan. Mak iki gak pikun, Nak. Mak iku mek lalian. Padha ae, Mak. Mesti lho. Leila sapa, Nak? Jenengmu mana? Leila Sari. Oh, Leila Sari, tak pikir lelangan. Eh, kowe lambemu lancang ya, Mak. Kok biyen jenenge dikek jeneng abang kok ganti-ganti sakarepe dhewe. Eh, Riri, aja ngamur, Ri. Mak iki mek guyon, Ri. Sapa maneh, Ri? Nah, jenengmu Leila Sari. Ya, tapi gak diceluk Sari pisan, celuk Leila. Oh, Leila. Eh, iku akeh reget sampean ya sing buak ya. Apa maneh, Lel? Aku iki tas teko. Ayo, Lang, jeneng kesi bareng, Lang. Wis, Mak, ring kesono dhewe, Mak. Aku iku kesel. Walale, kon kule dikongkon, Mak. Iku angel tem mencoba kon dikongkon wedoamu tengah wengi kon wis budal tengah wengi kon nganjal pokoknya yo aku gak setuju lek kon ambil Lindaiku wis terkenal breng-brengan digawani wong lanang akeh manut Mak kon pokoknya tak jodohno ambil Sulis anake Dragan Kayu yo ngerti gak kon ayo lah nyawa ngono Mak toto bareng ku lho lah momo Mak omah iku cilik sempit walalang le mlebu ae le mlebu Tahe wangi noto mak ndian sing ate ditoto. Iki barang-barang iki lho. Eh, Lah, awakmu rame Pak RT ale. Lah iki awake RT se gang cilik iki lho warna ijo lho awake RT. Aku kate ngurus surat-surat pindahan iki lho, Ler. Tak terno ta? Ora wis tak budal dhewe. Oh, alah, ndian mak sing ate ditoto mak mbek iki. Mak tak tinggal mlebu sik yo. Iya, Ler, suwun yo, Ler. Iya. Ngobrol sama siapa sih, Mbak? Kok teriak-teriak di depan? Itu lho tetangga baru. Tetangga baru. Iya, rumah Mbak Is kan dikontrakkan. Mbak Is kan pindah ke Banyuwangi. Nah, sekarang sudah ada yang nempatin namanya Maktun. Oh, gitu. Eh, Mbak, tulangku ini kayaknya udah enakan. Alhamdulillah ya Allah. Enak-enak alhamdulillah. Iya, Mbak, udah mendingan ini. Emang sih ada nyerinya, tapi cuma dikit kok, Mbak. Terus baunya gimana, Nak? Iya, Mbak, ini coba lepasin sepaleknya. Ngawut tai aku juga kok nyepot sepalak ya ora iso. Lah nyepot sepalak mending nang bapak tukang pijete lah ono apa-apa ae blain retak mana tulangmu. Mbak, tulangku ini kuat, Mbak. Enggak gampang retak kayak hati. Suneo omonganmu yo. Kok isone gak gampang retak kok hati? Betul ae.
Ayo mbak lepas, tanganku pengen tak lurusin. Udah kaku ini beberapa minggu mbak. Ayo mbak lepasin. Beneran enakan kan? Ya beneran lah mbak. Ya wis ayo. Duh tapi ojo wis kan, kalau ada apa-apa ya apa. Kok aku sih disalah no takim. Apa kamu itu mbak, orang aku yang punya tulang kok kamu yang takut. Di mana-mana yang namanya orang tua khawatir dengan keadaan anak itu pasti. Tapi kalau anak khawatir dengan keadaan orang tua itu sangat jarang-jarang ada. Shh, ayo, bismillah aja, ayo. Aku pengen mandi, mbak. Badanku biar seger. Aku tuh takut. Takut. Serius, enakan? Iya, serius. Sampai? Mbak. Iya. Ya, wes ayo. Takut tanganku. Kamu ngadep sana, kamu ngadep sana. Pelan, pelan, pelan. Lagi itu masih nyeri gitu loh. Enggak, ayolah. Rotok diangkat lah. Waduh, jangkrik rendare. Lama ong. Pelan, mbak. Ya gimana pelan, lah katamu udah mendingan. Pokoknya orang apa-apa aja sampai aku diamuk takai mewas. Bisa? Iya, pelan. Ambu enas, kalau gak ada sepirang di nonas. 3 minggu kayaknya, mbak. Enggak nyampe 3 minggu. Ya apa? Ngimbus kan? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Sepurane 17 Agustus gak nerima permintaan sumbangan apapun. Loh. Pak. Aku rene gak jalo sumbangan, Pak. Aku iki kate ngurus surat pindahan omah, aku kate izin menetap di kene, Pak. Izin? Lah sama ini kilo sopo, kok moro-moro katanya menetap di kampung kini? Mangane tak pak, kenalan disi pak, kenalan disi, jenengku Maktun. Maktun? Apa Maktun? Maktun, Paitun, sama ada arti kini sih? Yoyolah, aku arti di kini, Franky Utama. Wih, ganteng nih pak Franky rek. Yolah, wasta, mulai biar aku ganteng. Wong di, sing gak kesusu sampe aku. Kamu kene. Kesusu kabeh ta? Ya, Pak. Aku ngancarai langsung kesusu sampe sampean. Jadi ngene, Pak. Mulai saiki aku dadi warga kene. Aku ngontrak di Omah Islapis iki lho, Pak. Walah, Omah Islapis ah. Iya, cedek kene iki lho. Berarti tanggowan awak dhewe. Iya, Pak. Terus, sak keluarga wong piro sampean? Aku mewong loro ambek anakku Joko. Lah Pak Tun nanti kok gak dijak kok mewong loro ambek anake? Walah, Pak. Pak Tun wis suwe gak ono, aku ditinggal wis suwe, Pak. Innalillahi. Sepurane ya Maktun aku gak ngerti. Ya gak apa-apa, Pak. Awe dhewe saiki dadi tanggungan lho, Pak. Aku seneng dadi tanggung sampean, Pak. Ya wis kene suratnya tak tanda tangani. Iki, Pak. Tenono ya. Iya, Pak. Ya ampun, Pak RT ini ganteng, rezekiku nemu kontrak adik ini. Koyoknya bakal betaku, koyok pemain Bollywood. Ya Maktun, wis mari. Oh, suwan Pak RT. Kok Maktun sih? Maktun. Oh iya, Maktun. Kenapa iki Pak RT kok getien? Iki kudu getien. Iki menggambarkan para pejuang-pejuang pahlawan Indonesia. Walah ngono. Ya wis Pak RT suwun ya. Ya padha-padha. Eh, awak dhewe saiki tonggon sak lawase. Aku ya seneng Pak RT. Ya Pak Tan. Merdeka Pak RT. Merdeka. Yang, di rumah depan iku siapa sih yang kok koyo King Kong ngono modele? Aku juga enggak tahu yang mungkin penghuni baru di rumah itu yang. Tapi kok koyo mbah-mbah ngono yo. Emang udah tua rupanya yang. Tapi barusan ada juga anak muda ganteng di sana, Yang. Hah? Anak muda ganteng? Iya, yang suaminya kali ya. Ya gak tahu, Yang, kan aku belum kenalan. Kamu itu. Maaf, udah ya? Nanti tak tanya Mbak Lela. Kepada Indonesiaku. Merah putih teruslah kau berkibar di ujung tiang tertinggi di Indonesiaku ini. Merah putih teruslah kau berkibar. Salah. Merah putih teruslah kau berkibar di ujung tiang tertinggi di Indonesia. Cacakmu nandilan. Dia jeruk lo, saya mencelup kok. Santai lan, santai. Pak RT, Pak. Apa, Sus? Dengar apa maiku ku sopo, Pak? Kok kowe itu guanyar ngono? Iya, iku tas pindah dino iki, apa? Gak apa-apa, Pak, mek tak kontok. Kok di omah Iis lapis iku malah rame ngono lho. Ya iku, sing kontrak omah Iis. Walah, iku sak bojo apa? Ora sak bojo iku, Sus, mek ibu ambek anak. Walah, ibu anak. Ya wis suwun infone Pak yo. Awakmu rene-rene mek takon iku tok ta Sus.
Yo iya ta. Sus. Tak kira rene tinggal panganan tau apa ngono. Panganan. Wis ojo aneh-aneh, Pak. Usume wong peteng ini iki PPKM. Kon yo. Raimu kok apakno ae? Cari mang gak popo dioret-oret wajahku. Ojo ngamuk ae, Cak. Ayo poko golek kemerdekaan. Kolep kemerdekaan apa? Kolep apa? Wis tak lacak manutuk bulan. Iki ulang tahun Indonesia. Kita harus semangat dan gembira. Are erot goyang. Cak, jadi ganggu tok lan. Ayo Cak, keren titi. Ayo Caca bisa. Yeah. Aja. Ting dang ting. Ay, angka aja nuker kan ya, ganggu. Kon gale kamu analan. Mang jadi diganggu. Ayo sekali lagi. Kling. Terakhir final, mang skori sama 2-2. Kalian beleng lo, Caca yo. Oh, siapa belengan? Kasih tau final, ada peserta baru. Mamalela, ayo ikut Mamalela. Apa? Lomba kleret. Skori bulan sama Caca masih true 2-2. Sampean kudu melok. Harus berpartisipasi dalam Agustus ini. Aku gak bisa. Gak melok. Tak jual sendok sih, yo. Lo mau apa lagi kelereng? Kelereng mama Lela dimasukin ke sana itu lo. Udah kelapaan sih lah. Setelah ini hari kemerdekaan Indonesia. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka Nusa dan bangsa. Hari lah. Kok tambah nyanyi iki lo? Ayo lombain dan dimulai. Ini kelerengnya mama Lela. Duh gak iso aku. Iso mama Lela iso. Malboro nang kono lo. Yo, sip, bismillahirrahmanirrahim. Jokot kan? Yo. Ayo, Mama Lela. Abahmu lang, kok iso nyentrong ngono sih? Sepet, Pak. Kon gak tau sikatan anjen lan. Sikatku elek dak wison. Balik mulai pertama lah diganggu. Yo, cak sing ganggu anjen. Kok langsung cedek-cedok. Cak, kan wis pindo, bulan juga pindo. Berarti Mama Lela harus dua pisan. Oke, berarti Mama Lela kedua. Heeh. Sik. Ana apa iki? Lho, Makton. Ayo Makton. Makton. Makton kudu melok. Ayo. Makton kudu melok. Kan peserta 4 ya. Masuk ke peserta 1 ya. Jiro. Habis mandi? Udah mbak, aku mau makan, lapar. Ya ayo makan nak. Pak, aku mau resek yo. Mama Lela, narik. Ayo, terus ayo. Pelan, yang ini jangan terlalu dibuat gerak. Nah, ayo. Mbak, aku mau tanya sesuatu boleh ya? Tapi maaf, jangan tersinggung ya mbak. Tanya aja, gak apa-apa. Mau tanya apa emang? Mbak, kenapa sampean baik banget ke aku? Sampai melebihi perlakuan ibu kandungku sendiri. Kamu itu ngomong apa sih? Ya enggak apa-apa mbak, aku cuma pengen tahu aja. Kok sampai-sampai Mas Takim juga baik, nganggap aku seperti anaknya sendiri. Yuk, bismillah. Kenapa diem mbak? Enggak apa-apa nak.
Mbak itu seneng ada kamu di sini. Mbak gak kesepian lagi. Mbak merasa kembali jadi ibu yang utuh. Makanya itu Mbak sayang banget sama Anas. Pengen Mbak itu berusaha bahagiain Anas. Makasih ya Mbak. Anas sendiri merasakan kasih sayang yang tulus dari Mbak Lela. Mbak berharap sampai kapanpun jangan pernah lupain kami berdua, Mbak Lela sama Mas Takim. Anggap kami orang tua keduamu ya nak. Ya Mbak, memang aku udah nganggap Mbak sama Mas Takim orang tuaku sendiri. Mbak pengen kan lihat Anas lebih bahagia. Kan niatnya Mbak pengen bahagiain Anas. Mbak rujuk ya sama Mas Takim. Anas juga pengen Mbak lihat Mbak Lela itu bahagia. Kelihatannya Mas Takim juga sayang banget ke Mbak. Kamu ngapain nak ngomong kayak gitu, kamu ngapain? Iya memang Mbak, aku kalau masalah keluarga aku gak ngerti. Maaf kalau Anas lancang. Aku pengen Mbak Lela sama Mas Takim itu suami istri lagi. Oh, apa tolong-tolong, Le? Saya tunggu sini. Tunggu sini. Tolong. Ya apa PRT? Ya apa PRT? Tokno PRT. Ya apa iki? Ya apa iki? Anak tokno. Oke PRT, celer go nang mantri. Go nang putus mas age. Apa sopo age? Apa kok? Kelele keneker. Loh, kok iso kelele keneker? Ayo dodok-dodok aja lho. Ya apa bulan iki kah ambek noko niku kah? Ono apa, Mbak? Bulan kelele keneker. Neker, apa itu yang? Kelereng-kelereng yang. Duh, tak kira ono apa, tibae kleleken neker, gak seru. Kamu penghuni baru di sini ya? Iya, Mbak, aku warga baru di sini. Kenalan si arek cek gak gugup. Gilang, Mbak. Susi, ojo sungkan-sungkan ya, lek perlu bantuan nang aku, njaluk tolong gak apa. Tapi lek njaluk tolong nang aku, ojo sampe runang Mbak sing klambi silver iku yo. Loh, Mbak Lambi Silver, Mbak Lela iku ah? Iya Mbak Lela, soalnya Lela iku sinting ono sarapi titi-titi. Kan tidak tak tumpangin di kene iku yo. Ya apa sih mambu dulur ya? Saken rondo korban perselingkuhan. Walah korban perselingkuhan? Iya, makanya aku ngandani awakmu cek gak kaget. Ojo cedek-cedek wong ibu ya. Mulai siluman berbisa beraksi. Apa wae? Tanganmu sing putul iki lho wis waras ah. Udah kenapa? Mau ngajak berantem ah? Ayo. Apa sih? Gak jelas. Sopo kon dek ini? Lah, kamu yang siapa? Santai bro. Jangkrik, pundakku sakit ngawur kamu itu. Loh, kamu ngajak aku berantem? Hei, kamu itu orang baru di sini, yang sopan. Kalau mau ngajak aku berantem jangan sekarang. Tanganku belum sembuh total. Bacot, ngomongnya lek gak wani. Nih, benar-benar jagoan ya kamu. Hes, gak penting. Ampean kok iso kelelekan neker sih? Kayak banyu putih ae lho. Kok banyu putih? Mbok iki boleh mang ngotot banyu putih ae. Engko lek mlebu nang kosong sing sandet ya apa? Lho, lek katon metu pas beol lek ae ta. Pak, kenapa bulan itu? Bulan ini loh, kelele keneker, gak bisa bernafas, kasihan, pengap. Ayo nduk. Lan, Lan. Lan, keluarin. Keluarin Lan. Wis arek manis.